sore dan ku dalam saat turungi kowe dibudale mumpung wayang ning serwani dan menango saat turungi kowe dimanangke wong sapu wono Gusti Allah iku mung siji Kanjeng Muhammad pungkasane Nabi Reksanan temenan ning jero ati Manusa iku kudune ngerti Asal sangkan paraning dumadi Ya kudu ngabdi yen diuripi Mongko slamet donya akhirat wis pasti Selamat dunia akhirat wis pasti.